lama jarak ing antawisipun kita tuwin bondha kita. Gusti Yesus tumuli ngendika marang para sekabade, "Satemene pituturku marang kowe, yen wong suge iku angel banget bisa mlebu ing kratoning swarga." Matius 11 ayat 31. Shalom. Para sekabat kinasihanipun Gusti Yesus Kristus. konteks ing waosan dinten samangke inggih menika lelampahanipun pemuda ingkang sugih inggih menika nelakaken kanthi tajam kabeneran ing pangandikanipun Gusti Yesus kowe ora bisa ngabdi karo Gusti towin karo mamon utawi dhuwit matius 6 ayat likur mennegoh temtuipun ugi kagem kita sedaya minangka penderipun sang Kristus samang Ki tuwin kapan kemaun Menoto to aplikasi ini pun semmogu kita yasa jarak ingkang am ombo ing antais kita tuwin bondo kita kanthi mekatenkula yakin kita badhe boten badhe ngalami kathah kasisan. pilih kita daring Dumateng Kristus ampun damel kesalahan kados pemuda ingkang sugih kasebat bab menika badai damel kita kecalan jiwa kita kulong ngatur Bapak Kristen Suharto saking Bahtera jawali Nusantara Baranus ngiringi pujian keluarga endah usia Bahtera kasih ngaturakan pujian bukan dengan barang fana bukan dengan barang panah Kau membayar dosaku Dengan darah yang mahal Tiada nol Dengan emas perak, kau menembus diriku oleh segenap kasih dan... Ber pun ingkang lebet kalian bondo saestu saestu bebayani tumprapi pun gesang karohan yang kita rumah ketipun engkang boten sehat dumateng babak -bab engkang sifatipun bondo kadunian sakit ngalang alangi tiang engkang pitados kalian panjenenganipun dengan gusti wonten sebagian tiang engkang sampun mundut risiko engkang budu kalian cepengan di mateng bandani pun poro tiang waw kados pundi caranipun pun poro tiang waw milih pejah kagem nyerbu lumebet di ing griya ingkang kobongan latu ing pundi bandani wonten pun wanten utawi pejah amergi ngelawan para perampok ingkang kang senjata api tuwin ngewawsi bandani pun poro tiang waw kados-kados remaus pilih tanpa bondo dunya gesang dados wonten-wonten ginanipun malih. Sametawis wonten-tiyang sanes ingkang dumawah ing lebetipun keputus asaan. Maah-malah langsung bunuh diri, nalikanipun bondo donyanipun ica. Pikenanipun kados pudi, tumrapipun kita pinangka Pandiriipun sang Kristus Anmin. Inspirasi Dinten sama Ge, langkung para Yuki sugih pun Gusti tinimbang sugih ing Bondo Donya.